محاضرة الأفاضل سادة المشايخ الأعزاء الأجلاء الكرماء الفضلاء وانتن فعال سنكون فرعاني وعلماء ikan tansa kalau berhati sehingkan ikut melihatkan diri Allah subhanahu wa ta'ala dinanku kutun arsanikun al-mukarram syaukhuna wa murabi arwahina Syekh Kiai Haji Abdul Majid hafidhahullah ta'ala kutun arsanikun Syekhuna wa murabi arwahina Kiai Haji Ali Urtauto ikan ireng salutan dan gerak mugi-mugi kelopak jenengan sedaya doakaken tinggal-tinggal dengan jangan sakit makam pal malih dateng kalian kawula panjenengan amin Allahumma amin ikan kula hormati sedaya kula mulia wonten arsanipun Kiai Mahfud hafidhahullah ingkang kula hormati soho Kiai Mustofa Kiai Haji Mahfud Kiai Haji Mustofa sedaya para kiai ingkang tansah kula cantum barokah ilmu nafi'ipun ingkang kula hormati ugi boten supe dumateng panjenenganipun Gus Soben Alawi rencang kawula wonten KUA sami-sami dados penyuluh ingkang tansah kula tresnani wonten arsanipun pejabat pemerintahan Bapak Philip wonten saya saking kelurahan napa saperangkat RT RW pun sedaya ingkang tansah kula hormati so ingkang kula muliakaken Ketua Takmir Masjid sak pengurusipun ugi ingkang tansah kula muliakaken soho sesepuh bini sepuh dalam kasepuhan wonten ing punika Dukuh Jalasida Dukuh Jalasida desanipun Gadungrejo sedaya ingkang kula hormati ingkang kula muliakaken oh hadiri nawal hadirat kagung semawana putri adik-adik sedaya ugi hadanallahu wa iyyakum ajma'in saderengipun kula ngapunten dumateng Pak Kiai sedaya tak perlu matur bilih kawula sowan dhateng panjenengan sedaya sanes fronten badhe pengajian napa menih minteri panjenengan sedaya saya setungguhkan tujuan kula niku pindah ingkang pokok nggih silaturahim sowan dhateng para bapak kiai punika mugi-mugi sowan kula dhateng sanipun panjenengan kecantet dening Allah Subhanahu wa taala minangka amal sae amin Allahumma amin sadaringipun matur langkung kathah monggo kita tansah raosaken puji syukur wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala amargi dalu punika kawula panjenengan sedaya asih dipun paringi kesempatan kalodhangan kanthi keadaan sehat wal afiat saged wajah bil wujud wonten punika majelis majelis ingkang insyaallah saestu barokah napa menih wonten masjid Baitur Baitur Rahim masjid saya sangat nek nggih salat niku betah sayangi kula niku dereng salat nang masjid niki saderengipun wau kula wonten acara sarang-sarang buka bersama Ansor Bangsa jadi ngejar tarawih kan masjid punika kado sing wonten nyandha dados nggih dereng tarawih niki ngapunten Pak
insya Allah saat manggil kasih mondok wekdal dino ini. Saya sungguh sangat bunga sangat kalian masjid punika ingkang sampun dipun dawuhaken saking Mbah Yai saking pengurus pilih masjid punika tirosi sampun rehat ping 3. Terus nggih luar biasa. Niki nedahaken kados dene ingkang sampun dipun ngendikaken dening Mbah Yai Abdul Majid Kolowaru adal akil ayahku ta'arifan bisamani. Ronten seiring dengan kemajuan zaman masjid ngantos dipun rehab ping 3. Niki nedahaken bilih semangatipun panjenengan sedaya anggenipun makmuraken masjid. Ya, alhamdulillah jamaahipun disregep, jamaahipun kebak kula pikantuk informasi niki saking sedunga sang. Sebab cokan kadang-kadang tenggene kula piyambak masjid nggih dhuwur. Nggih. Masjid sing jembar nggih pun kathah. Semangat membangun sampun wonten. Tapi ing sini niku tasih dados PM. Niku tenggene kula, Pak. Terus kula pikir-pikir masjid niki angka gedhen apa anu jamaah sing boten sami makat ngoten niku nek salat. Nggih niki alhamdulillah ireng masjid punika luar biasa. Kula kemutan dawuhipun Syekhina Maimun Sudir. Pauke cirine wonten masjid kok sae niku biasane nedahaken bilih masyarakatipun niki ugi sami. Ana masjid kok boten kerawat, boten keruman, niki nggih masyarakat niki ilang ilang sami. Wonten sedaya kula dawuh iki bab menika. Nggih alhamdulillah masjid punika napa mulih tinggalanipun para yai, para ahli, para ulama. Mugi-mugi Allah sangat sowan sangat nunggu wonten masjid ingkang barokah punika saestu saged nderek ingkang sampun dipun dawuhaken Kiai Abdul Majid nggih sapa sing nate salat teng masjid niki insyaallah ketarik nggih saged dados umpahan benjang wonten ing menuju surgane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Shalawat salamipun Allah mugiya katur konjuk wonten arsa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggaling prilaku mustikaning bawana kados tundhakaning Gusti kang mulya dumadi. Mugi kula panjenengan sanestu kecapet dados patipun ingkang nampi syafaat mugi dunya dumugi akhirat. Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya adik-adik hadan Allah wa iyyakum ajmain. Saderengipun nyinggung masalah nuzulul Quran, kawula badhe matur urusan puasa. Niki sedaya puasane dugi malam 17 sama full nggih Pak nggih. Ibu-ibune full napa mboten? Nah ibu-ibu kula mboten percaya ya nek matur sanjang full nggih, sebab wonten praine. Biasane sing mboten prai niku sing pun rada sepuh, pun rada kadaluwarsa, kadaluwarsa. Awale pun menopause sama napa istilah praine niku nggih. Tapi kula angen-angen nggih, kula sabar masjid kadang tarling wonten niku kelasan dalem punika tempat dursa sabar prai tarlingipun saged sowan panjenengan. Nah tak tingali teng masjid-masjid ing sine nggih mbah-mbah minapa nggih utaminipun ingkang estri mbah-mbah. Nggih kula pendhet hikmahipun pilih pancen nggih wong wadon niku saya dangu saya sepuh niku pun boten ngalami datang bulan atawi haid. Niku mestine Gusti Allah damel kados ngoten, pun boten halangan malih
niku tujuannya kersane iku napa mempersiapkan napa datangnya jatuh tempo ajal. Ngene kok nggih. Kersane iku langkung fokus, langkung tekun anggenipun ibadah dhateng Gusti Allah, mboten kepikiran napa malih niku kembang bulan. Ngene kok nggih. Alhamdulillah. Ini kita yang istri ini sudah paham nih. Ojo nganti kalau wis ora head, isih bebel anggere pun ibadah dateng Gusti, Gusti Allah. Tujuannya itu kan sohi samir, sohi samir. Wan tazal dakirun mauti, fanisyanuhu donalun muminu. Atau kan kita singan nih. Kan sancut tali konto, kan nopo siap-siap ngadepi hari yang pasti menyembunyi kodumudine aja. Untuk ibu-ibu ini. Hadirin hadatallahu wa iyyakum ajma'in. Puasa sangkut ngancik malam pitulas. Niki alhamdulillah rabbil alamin. Puasa niku tegesipun imsak. Imsak niku ngeker. Ngeker niku nahan. Nahan saking nopo Bapak Ibu? Nahan saking dahar. Nahan saking munjuk. Nahan saking nopo niku dolanan bojo. Mboten namung niku. Sajatos sipun nggih nahan saking sedayanipun sanesipun nahan saking perkawis ingkang mboten laken puasa nggih ugi nahan saking hawa nafsu niki sing angel Bapak Ibu. Kadang-kadang ya wis iso nahan wetenge saking ngelih wis nahan napa saking dahan nguyuh saking mboten dolanan garwo itu mulkiyah tapi syahwati nafsune niku ingkang dereng dereng sabar ini kanthi puasa punika kula panjenengan dipunlatih bilih wong menungsa niku merupakan produke Gusti Allah ingkang terakhir ingkang kuning ngoten. Manusia ini produk Gusti Allah sing unik. Uniknya nopo, manusia itu gak ada sifat kados dene sifatipun malaikat. Gak ada sifat kados dene sifatipun kewan. Kewan mawon wonten kali enten rumangkan enten sategala. Enten sing pegaweane badu arepe mangan terus kados pedus ngene kuwi. Enten sing galak kados singa kados macan kados asu kados pomane jantan. Dene. Lajeng enten malih sifat napa ingkang kados dene setan. Niki. Nah, piantunkan puasa. Puasa niku tegesipun boten dahar, boten unjuk. Kados dene napa kados dene malaikat. Menawi puasa kula panjenengan saged lulus niku derajatipun jenengan wis kaya malaikat. Wong jarene mantasya bahwa biqaumin fa huwa minhu. Wong sing nyerupani karo golongan tertentu nggih masuk golongan iku. Nyerupani dhateng malaikat nggih kados malaikat. Malaikat kan la aqlala syurba wa la nawalahu. Ngoten nggih. Malaikat ora minum, ora dahar. Boten bebujuan. Lah panjenengan puasa boten dahar, boten ngunjuk, boten dolanan buju. Ini. Tapi boten sama persis kados malaikat, boten dolanan buju niku boten parung menawi siang rok nggih. Tapi menawi dalu niku tasih dipun parung-parungaken.
boten kan kados sama persis dengan malaikat boten, tapi mirip mirip. Menawi sakit kados mboten, alhamdulillah, alhamdulillah. Kadang-kadang wonten puasa nesai ngempedahan munjuk niku sakit, tapi nafsunya itu, okay? Nah niku maksudnya kadang-kadang isik koyok mau satu kala, isik koyok nopo asu, isik koyok celeng niku kasarane. Puasa mawon kok isik nopo sing hobi nih ngomai, isik seneng nopo ngomai. Niki berarti bareng sempurna anggene pun nindakaken nopo, nindakaken si singa. Kan bulan puasa niku kedai nopo kedai nggih semangat anggenipun ngamal sae cepet ngamal sae wonten ing bulan Ramadan niku ditikelaken ping se ping sewu niku ngamalan nopo mawon paling boten menawi dereng saged ngamal sae ampun ngamal sing awon wonten enten dawuh tatal doa fati sayyi'at kama tatal doa fati hasanah. Ditikul-tikul ganjak apa dosane wong nglakoni elek padha bae ditikul-tikul lakon ganjarane wong nglakoni apik. Lah wong napa niku bales di panjenengan dipun dukani, bales dukani. Niku sajatosipun pareng apa mboten? Pareng. Nggih, panjenengan dipun toto, bales toto niku pareng mboten? Pareng wong namung balekaken. Nggih. Nyatet balekenake tuntukane Joko sami. Diomai balai enak iya omai aneh sing penting ucapannya sami hurufe sami makroje sami buten kurang buten luwe ditotok ngingotan pelelentane sami bandere sami namun maksulah kermawon ini tembulan Ramadan buten pareng menawi pulau panjenengan sahabat kuasa sahabat siam dipun omeh-omeh panjenengan dipun dawuhi kan matur napa ana shaimun aku lagi puasa nggih terus boten pareng bales aku lagi puasa tapi aku diterusaken aku lagi puasa nek panik ngubengi bae berduka ampun nggih niki kersanipun anggenipun ndakaken siap niku sahestu ketapi dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu bapak hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Katus dene ayat Quran ingkang sampun viral sampun kula panjenengan apal sedoyo. Bene tujuanipun kula panjenengan siap niku mboten sanes la'an lahu tatabun. Menawa-menawa kula panjenengan niku saged takwa. Nah takwa Bapak Ibu, takwa niku menawi dipuntingali saking ilmu nahwu shorof. Niki ahline shorof niku ahline nahwu Mas Kiai Soban niki. Sebab jenenge bae kitab Soban. Soban niku kitabe gedhe niki 4 jilid. Wong kula mawon gawe katam ngaji. Nalon gadah kita ngoten nggih. Menawi boten tepat tatakun niku fi'il fi'il mudhari. Fi'il mudhari punika gadah zaman kalih, zaman hal, zaman istiqbal. Zaman hal niku mangsa saiki. Zaman istiqbal mangsa ingkang badhe kalumampah. Nah, anggenipun puasa kula panjenengan supados dados tiyang ingkang takwa. Dados tiyang napa? Ingkang takwa. Takwa ini kapan? Apa siki? Apa ngesuk? Nah, takwanya itu
belum jelas kalau cuma tatakun, tapi goro-goro kalau betan lafal la'anlah, la'anlah pun niku nedahkan bilik zamanipun, mangsa nipun niku istimrol terus menerus. Ini yang saya umangnya buat lepat di koleksi Mbak Biayi. Kalau saya jatuh nipun tereng sakit ngawas Mbak Biayi, ini biasa ngawasnya kali lari-lari deso. Jadi ngawas pengajian itu yang dia ngalin ini rada grogi kalau ini bagi mantul noko. Lahanlah empat tahun supaya sepuluh panjenengan sakit sedusa ketakwa takwa dan takwa ketinggal takwa ini pun sampai saat ini mau justru sak mangke sak badan ini pun riati akhirnya pun pulau panjenengan sak badan ini pun melampaui siang di kongdoso dinten nopo dini sangat lekur dinten ini puasanya ke minggu nopo sepuluh dinten ini bayi dan minggu berarti sambil kan yang ini pulau. Nah prinsip pulau yang penting juga yang puasa yang kaya badan sih cepat dia. Ini kelarasan NU niku kok malah sensitif ge menawi bulan iki. Nek sebagian Muhammadiyah niku wiwit saking Sabtu. Niku nggih boten napa-napa beda pedoman. Sabadan niku Ramadan niki saged ketingal, saged menang napa boten awak kalahaken kalian hawa nafsu niku. Saged menang napa boten. Nek sing puasa saged menang nggih monggo dipun rayakaken kanthi Idul Fitri. Nek sing ora tau puasa, puasane umur kendang kadang nggih niku kok. Ya ampun melu-melu merayakan kemenangan nggih. Wong badan niku kagem tiyang ingkang menang dalam mengalahkan hawa nafsu. Laisa al-'id liman lam yasal. Jadi walakin alaqid liman ta'at dulu tansi hari raya kemenangan niku kanggo tiyang ingkang tokate tambah nggih wong ora tau puasa kok cidungan arep ngono lebaran nggih niki kan lucu. Ibu bapak yang mau hormati semoga niki dipun openi akhirnya pun kita berhasil melampai siang Ramadan ingkang hasil akhirnya pun ingin punya ketakwa keimanan ingkang kuat ketakwaan ingkang kuat ugi ketakwaan punika kedai dipun warisaken dateng putra wayah kula panjenengan sebab napa subhanul yaum rijalul luhur pemuda masa sekarang adalah pemimpin masa depan. 10 tahun ingkan badhe kalumampah kali 20 tahun malih masjid punika pun boten dipun imani kali Kiai Haji Abdul Majid. Sinten penggantosipun? Penggantosipun kedah dipun pados ingkang takwa, ingkang gadhahi iman ingkang kuat. Menawi kula panjenengan boten saged mewarisi tapi manan ketakwaan yang kuat dengan putra wayang awet dadi apa? Bapak Ibu kan kula mulyakaken. Wekdal alitipun Mbah Kyai Abdul Majid. Punika benten kali alitipun generasi milenial. Tahun-tahun sakpunika. Ingkang pundi jaman riyen niku dereng enten gadget Bapak Ibu nggih, dereng enten niki. Niki napa Bapak? Niki enten sing dikaren setan kota. Enten sing dikaren setan kota. Lha kenapa setan kota akeh ganggune timbang manfaate? Sinaosa niku langsung dateng pemakin mari. Berarti banyak digunakan untuk burukan atau persaingan. Niki anak-anak sekarang niki pun sindrom, nggih. Menawi boten nyepeng HP wis lele-lele kados tiyang boten genep. Masyaallah, panjenengan tingali pun mereka-mereka kepalane lare-lare, pokoke golek wifi, nggih. Golek sinyal niku tekan bene kula niku. Atur mriki kados nggih. Sangat awal. Nih, bapak ibu, kalau
sakit ngambil pelajaran kalau wingi dalu dari akan harlah hambatul ulama teng pendopo ingkang kalau semanten laporan saking ketua pengadilan agama melaporkan bintik tahun 2020 tuki 2021 sesuai data. Nah itu terjadi pernikahan dini Bapak Ibu patah sangat saking kebumen. Oke. Uang bojo gasing. Ini gara-gara nyoto cat cilik wis do kepengin bojo niku gara-gara nyoto. Salah satu gale pun sing dereng wayahe kenal karo lawan jenis wis cilik SD niku wis padha ingkring-ingkringan. Nggih. Wis pada dolanan lanang wadon campur bau, campur bau. Nah, kula pikir-pikir atas laporan ketua pengadilan agama niku ningalaken data kali dosa apa 2000 kali dosa dugi 2021 niku terjadi banyak pernikahan dini. Faktoripun inggih punika karena banyak kebebasan seksual wonten kabupaten Kebumen. Tapi sayangnya niku pala pengadilan agama mboten ngaturaken niki datane 2020 2021. Kecil dibandingkan 2019 2019 niku mboten Pak. Nggih. Nek kula angen-angen menawi dipun bandingaken kalih data sakjanipun 2020 niku benten. Sebab napa? 2020 2021 niku mangsa-mangsa neka corona. Mangsa corona niku enten pembelajaran sistem dari belajar dari rumah menggunakan handphone. Nah kira-kira 24 jam putra putri panjenengan sing tak jatuh sepun dari karep dipun tumbasaken HP kok dipun tumbasaken niku akeh mbelajari napa akeh ngidolan nami. Nah ternyata kata sing ngidolanan sing mau ni sedurung kenal wadonan dadak kenal gasing dadak napa terjadi kebebasan seksual dadak mau tidak mau dinikahkan walaupun cara aturan kaku aniku minimal lare saged bojone ku 19 taun tapi kronten nyuwun dispensasi dateng pengadilan agama akhirnya pun nggih dinikahkan pripun malih wis kartu niki jare pripun niki menawi kula panjenengan boten perhatikan putra wayahipun ingkang generasi sekarang niki sampun dipun racuni kados mboten kinten-kinten 2030 niku generasi penerus kita mau jadi apa ketika sejak dini boten ditanamkan keimanan ugi ketahuan. Ibu bapak ingkang kula muliakaken puniku takwa pucat daripada tujuanipun kula panjenengan siap segedhe nyuplik saking napa kekuatipun puasa saderengipun napa nusul Quran pagi insyaallah boten ngantos jam sakmene niki hikmah saking pembelajaran Ramadan niku kathah sanget antawisipun teng bulan Ramadan niku dipun didik kula panjenengan diket memegang sebuah prinsip. Prinsip napa niku bilih mangan niku kanggo urip. Dudu urip kanggo mangan. Nek panjenengan mangan ge urip apa urip ge mangan Pak Bu? Mesthi nek mangan kanggo urip. Lah nek urip kanggo mangan apa bedane? Kita kalau kerdus ini lah mungkin penggawanya mangkrong kawin sehingga menawi dahar hanya sekedar untuk hidup bukan hidup untuk dahar untuk makan itu ditanamkan boten khawatir saat mangke menawi boten sakit dahar itu boten menghalalkan segala cara wong aku urip intine boleh mangan. Iki lagi warna panganan, lagi kurang mawon itu
nolong, nopo merampok, nopo wis pokoknya menghalalkan segala. Tapi insya Allah boten wonten tiyang kirang pangan boten enten tiba nggih. Entene tiyang wedi pangan. Tapi maksudnya kesih gede. Bokia mangan sendiri pun mulia. Apa-apa kerutan, ya nopo boleh dikitan pinggir kota, nopo nopo wonten tiba nggih. Wonten pagursa dipun lentas. Ini ku zaman seniki ini ku pemuda-pemuda pengangguran mana orang kurang singkuran nopo kepengen duit tapi pakai jalan pintas niki akhirnya pun menghalalkan segala cara lu naik kerja itu ngantek tahunan lu membeli kulit sepeda motor aku bicara nih main kerja soalnya kulit sepeda motor. Oh, no syarat deh kerja sebagai kulit sepeda motor. Punya peralatan, peralatan ini apa? Lewis, okay? Peralatan ini apa? Kunci T, cepet, kenapa nggak? Nggak cepet sangat nih, cepet pengen ya jalan pintas. Sabar, bonten bon, bonten. Insya Allah sakmangke generasi kita menawi dipun didik kuasa ingkang estu ngasilaken sabar ugi. Sehingga boten menghalalkan segala cara perlu tujuan-tujuan ingkang serba instan. Tapi kali Bapak Ibu hakmahipun Ramadan ingkang saged kula pendhet antawisipun